Lah yo, mbok dinyanyi dhewe to. Ya, rasa Bali Mas Tris, rasa Bali sih. Ya. Rasa Bali mbek satu rasa cinta dicampur ya Mas. Ya. Ya. Hah, campur sari rasa Bali kok campur sari. Campur kowe jare. Campur darat Tulung Agung. Ya. Yuk. Ya. Oke. Penak jok. Ngelilir-ngelilir. Yes, salam. Atur Mbak Anggun Safitri kalian Mas Edi Pramono. Mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ngantos kaken-kaken ninen-ninen ayem tentrem anggenipun bebrayan. Setya tuhu Sinta Widya Palupi. Oh. Mangga. Aku kang setya satu Dinteke ya. Mugi entuk berkahe widi. Tansah limpah
kasih Dik Sinta. Ayo iki kancaku kudu nembang iki. Mas Igo apa Mas Tidar yo bawa yo. Nah. Ayo siapa ayo? Go. Bawa ngono lho. Iki nek ketekan kowe iki pelok barang kok biasane. Heeh, Mau diaturake kopi jahe. Kopi jahe jare sing ngripta simbahmu. Nah, kowe kan asli Bluluro. Heeh. Rene go. Heeh, Ora usah disepoti kok. Mesake. Lah iya. Bawa nggih, Mas Igo nggih. Nggih, Mas Su Akbar. Wah, wis Poman kanca-kancaku iku tak celuk Su kabeh kok. Aku ning kono celukanku Sabar, menganti kanca-kanca penabuh bingung. Pak Sabar endi? Sopo Sabar paten? Ha iya. Pelok barang Mas. Wis monggo kersa. Ha iya. Jenang gula ya Mas. Apale ya mung iku. Anu bawa. Kok sing nembang ben pesinden. Genduke. Heeh. Gunduke sapa-sapa mbok celuk genduke. Ungkapno rasa sakit hatimu ning kene. Beban-beban hidupmu kabeh tumplakno ning kene. Nah iya. Jurusan pedalangan rawan bocah depresi ya saiki. Di sini mau depresi tok. Ayo, Mas. Gegerane wong akrami dudu benda dudu rupa Dudu bondo dudu rupa nek kealangan ngidul ngalor ya mbuh. Edian nih. Yo. Amung ati pawi tane Sing wis duwe bojo ki ora usah dipikir, ngundak ngrusak pager ayu agak-agak terus ijo. Nek tinggal rabi ki manuta sing ngono sing bonang ki lho. Tinggal rabi ya sekolah neh nek aku cah pinter kok. jane tak kon ngenteni kok ora iso ya Mas ya. Sregep kok. Ayo terus. Luput pisan Aja nangis. kena pisan yen gampang luwih gampang. Ngene iki jenenge wong budaya, Mas Igo nembang ya apik. Jokowi angger nembang kok mumet mikir cicilan ngopi-ngopi mase mumet mikir tagihan kaya abot-aboto ngono uripe Mas Akbar, apa aku ngerti Mbak Dewi iki kok pangkling. ayo pangling wow Mbak Dewi angin-angin iki lho. Biyen kae jaman isih manten anyar kae awake kuru ireng. Lungguhe awur dalang ngono biyen e. mantenan cara Yo mbah kae karo sapa kae. ayo lanjutno Mbak Dewi Angin-angin wis menep kok Mbak Dewi Angin-angin wis ditutup dalan angine yo Yen angel angel tan kena
tinumbas ya arto ayo Mbak Sri pesek ayo karo ngimbangi ora apa-apa Mas Igo jumeneng Mbak Sri agar mengencangkan otot-otot kaki ya jane tayub ya Mas heeh barang Joko pripun? Joko pripun Mas Monggo Joko? Joko. Joko yang sudah tidak Joko ayo ayo ngopi masih ya ayo karo jumeneng Mas Iko ya yuk dadekke Kowe kok dur malah lali marang aku Siti kowe nasu harus ngajak padu aja ngono apa kowe pancen ra kelingan jamane ndek biyen lho Nimas nate janji lunga susah padha dilakoni enake ya Mas. halo halo Dek semono aku tetap tresno lan tetap setia lho Nimas durung nate gawe gelodek iya lan gawe kucira Ning saiki barang mukti kowe kok dur malah lali marang aku apa kowe pancen ora kelingan jamane ndek biyen lho Nimas nate janji bunga susah padha dilakoni. terima kasih Mas Igo dan Mbak Sri Wahyuni aduh ayo Dek Niken jumeneng lagi ya ya ayo
Yo, Mangka gamelan pemusik. Nggih manut Mas. Angger gamelan pemusik kok sing nyauri penabuhe. Musik. Riyen nggih Pak, Pak Dalang. Hah? Riyen. Aku masih gringgingan. Oh iya, semutan toh. Hubungannya apa? Ya. Rasah Bali ya. Nggih, walaupun rasa Bali sudah disawer 1 juta. Wus ya, cocok. Ya. Dipinangkani. Iya. Rasah Bali. Bar niki wonten pamundutan dari Hongkong Satu Rasa Cinta. Oke. Terus dari Mas Heru tadi Kalih Welasku. Oke. Sama cerita mustahil. Lah yo, mbok dinyanyi dhewe to. Ya, Rasah Bali Mas Tris, Rasah Bali sih. Ya. Rasa Bali mbek Satu Rasa Cinta dicampur ya Mas. Ya. Ya. Hah, campur sari rasa Bali kok campur sari. Campur kowe jare. Campur darat Tulungagung. Yo. Yuk. Yo.